Nggih, saking Pak D Kirman kala wau ngersakaken Sinom Parijata nggih, mung beda laras. Monggo. Nano. Ya. Iya, Nduk. Putri sregep ngaji sahabate loro ing warnane ucap swahadat tauhid wasadat rasul. Elok ta? Elok hebat. Kandhane. Wis kaya sinden lawas. Waduh. Ayo jenenge tembang model piye jos. Nah niku tegese pondasine niken iki wis kuat. Nek pondasine kuat kuwi cara omah arep ditingkat pira wae ya bakal batok. Nggih. Terus senengku niken iki ngejeni karo seniore. Nggih ta? Kaya Mbak Darsini seniore ya diajeni. Mbak Fahmi kaya leluhure ya dijeni. Leluhur kok Mas. Lah ya maksud diluhurke iki dituwakke ngono lho. Kaya Mas Bagong iki ya diajeni niken. Nggih. Wong tuwek darane tuwek berarti kangge ngajeni. Oh iya no, heeh. Nek kan ana sing tuwa meneh. Sapa? Ana sing mesake lho Mas iki mau. Sapa? Wis yoga tuwa kebalang wayang. Ora apa jenenge. Wis tak senenane butane. Terus nesu nabuhe kancane madhep rono. Ora lek ngono ya papane gambang ning kono kok ya. Ya. Ayo. Ya kan? Hau. Ya. Ing kandhane mring asmawe wajeng poso umrah lanang wadon badane dadi sehat imane tambah tangga tindak haji mring mekae lamun wis puasa rukun Islam cangkem lima iku dadi wajib pira ingkang tindakna.
kucing. Mbak Niken karo Eka ning kene. Sebenang kene. Yo. Ora yo. Mau bengi terus koncang asik apa turu hatiku tansah isian amat kowe bubar sumati mutiara rezeki pacar kuning aduh makene rumah saku enggak karo bilang-biling awemu tansah ngece sing kata sebut sikute Iki sak judu iki. tidak, aku tidak mau berjodoh dengan kedua orang ini. Ora gelem piye to? Gak mau, Kenapa kamu gak mau ger gak busuk? mau. Iki kekamban lah, iki kecilian. Tak golek sing pas gelem sapa? Narso lho. Apa ya? Ya anggepen wae Bagong kuwi ali andono to, Ken. Wis to. Gak mau, Wah, eneke ya iki kok. Mau ra mau eneke ya iki kok. Ya. gak mau. Mau ngemplok ya sawang. Aku lebih baik sendiri daripada harus disakiti. Ah, iya. Enggak, jangan pegang-pegang. Arab sendiri. Arab Bilangin sendiri jangan pegang. nak ingin warkosot to, Nduk. Ya Allah ya. Nyapa sama mau piye ngomongnya jare mau Pak Dekleng wis apa? Aku Mati ki ra ngejak budal sik ngomongane. Aku ngerti gone rasa bokon wis mangkat. Wong ora sah. Umpama ora dadi jodone saiki tak Bagong tak dadekke ingon-ingone Niken. Nah, ini ya. Selindro menyura, kutut manggung. Nah, iki. Ya, saiki Bagong dadi kutut. Ya dari kutut. Ya. Kutute cilik. Ngawur. Lah niki Jam-jam ya ini kok. Iki kon Mas Fir'aun kok keri wae. Ayo. Fir'aun, iki mobil mobil. Apa? Mas mobil. Oh, apa ta? Kak Karimun. Karimun. Iya. Nggih. Karimun lah ya HP Karimun Jawa. Iya. Lah yo Karimun. Yo, kutut manggung. Ayo Kak aku sing miwiti sik. Anu. Aku Bagong dadi kutut sing ngopeni Niken. Ayo. Yo, kasih nano. Maka yuk. Dua lolo. Yo. Yo, saiki Niken golek aqua. Iki wancine ngombeni kutut. Ya, saiki sing nembang. Kalih nembang ya, Mas. Anu, omben. Lho kok malah wah kesenengan Bagong kuwi kok. Kula nggih ngelak. Iya. Ya. Karo muni jare mau mok. Karo muni. Niken kan kutut sing kuwi beda biasane. Dek mau piye iki wayahe ngedos kok. Minumnya biasanya susu dikasih betadin. Kowe iki arep Jare ususmu sakit. sakit ya ora terus betadin duwe. Ya, omben. Ya kan ya. Omben. Iya. Dipasne Pan, tadi. kutut kok geblas-geblas iki. Iya. Kowe ayu-ayu apa lamur Nduk. Lah ngapa ta? Cangkeme nek kene sing mbok suntaki bolongan irung. Ya kan karo menikmati lagu. Ayo. Karo menghayati. omben. Wirung apa sumur padha mbone. Ayo. Apa Iki nasi padasan lebih. ngono kuwi. Kuwi dudu irung kuwi. Ayo. Wah, langsung irung kok suntake ra iso ngene lho. Iki emang kutute ra iso ngombe dhewe ya. Lah silet pitik lah. Ben omben. Omben. Entek kan? Telas, Mas. Dikok neh. Eh, Ayo. Kata kayak nyuntek Kowe bensin. kowe cari ngombeni bareng ngedus. kaya kesok bensin. Niken iki mesake
contohnya nikah, Diwarai. Mas Yo, kamu ini menganggapnya kutut. Ini kan jelmaan dari Jim Bunglon. Kamu harus tetap mengajari dia. Ini sesepuhmu. Jim Bunglon ya dilat raimu. Jangan marah. Jadi nek ngombe niki yo sing sopan to Ken kok. Ngombe yo ora. Dadi ki nek ngombe niki sing ngawuri. Piye Mas? Sing ngombe malah kutut ngisor. Aku seneng karo Wah, turu malah tangi. Ayo. Ah, jare jenenge Blacky. Kata Ombe nikah. amben. Aja dhuwur-dhuwur to. Ora geduk. Putri siap. Aku. Coba kamu makani, aku yang nyanyi. Ya, Eka sing makani. Itu makanannya pisang kan dia separuh monkai. Jadi manuk separuh monkai. Iya makane buntute. Ngawur. Buntute cilik. Ngawur iki dudu buntut. Iki Ono jenenge padasan. Apa? Padasan. Ndang wudu. Wudu ya. Makani sik. Makan nih ya. Yo. Ayo, Niken sing nembat, sing makani Eka. Ayo. Docek isih. Makan. Oh ya doceki to. Aku lali. No. Sak kulite dilolokke. Enak. Makan. Iya. Oh, alah. Kowe nek pisang kan empuk. Terus? Rada atos tak pamahke ya. Gelem mo. Ora sudi. Peka. Ben Eka. elang plastik. Sik. Apa? Rodok mambu no. Lah ki nek ra mambu wis dipangane dhewe. Ora mambu lho. Sik enak. Sumprit mubazir tahu. Ayo pangan aja kok. Ayo. Ya kan. Mano ikut tot. Makan. Bareng. Entek iki, Kak. Nano. Ya. Hujan jari hujan. Yo. Tak. Deretak. Monggo, balungan so. Yo. Kenduli Apa sida apa ora? Uwit lo nganggo sekarangan aja gampang naido kudu
Do nyongklang Mas Anggit. Yo Mas Kamerun jogeti Mas. Yo. Nduk nikene selok. Wis pokoke terus berkarya sekolah aja keri nggih. Mas Kamerun ya ngono jogete dah. Jan karon sih. Ha iya. Karon sih musik kajet itu bokong tok. Ya ora apa-apa padha cendheke kak ya. Sik niki enten penyuwun saking kadang kula Mas Sigit. Nggih. Mas kula Mas Sigit Wardoyo nggih. Mangki ya iki kadang dalang kok ya. Nyuwun ular kambang katur Pak Lurah. Oh nggih. Pak Lurah Karso Sumup Lor Pekalongan. Oh nggih. Yo ular kambang sik iki sing klasik didekek ngarep, engko sing hura-hura karek mburi. Heeh. Nduk niki kan arep nyoba ular kambang? Nggih. Oke, slendro pelok. Slendro. Oke, ya. Wah. Wis iki lho, wis ora balekke kok niki ya, Kak. Nggih. Ha iya. Apa ora balekke? Ayo, ngono ular kambang coba kaya ngapa? Ayo ular kambang. Kowe dadi ulare kok. Ular. Iku ular jedung. Mengke nyawere mengke nggih Pak nggih. Nggih, kowe nek dhewe pun. Ular kambang. Mangga ular kambang diaturke ya kaya ngapa suarane niken. Ha iya, ayo. Aku pilek marai pirang-pirang dina iki kok. Mula kok tenanu suarane kaya rada. Ha iya. Ngantek 3 tahun kok ora mari-mari. Mangga Pilek gawan bayi. anu. Cek. Ular kambang sak titahe. Ken, Dalem. angger sing nembang awakmu, Nggih. sing gender iki mesti nek ninting ki urut kae. Nang nong nang ning nong nang nong ning nong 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 ning ngono kuwi. Iya. Nek nintingi kowe Itu ngono. itu namanya peduli biar tidak Ora salah. peduli urut dadi nadane iki tek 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 tap tap tap. Nek aku gak dibanterne kaya nintingi sindang budek ya. Iya. Kuwi jane asli pengen foto karo kowe kan sing gender pengen kuwi. foto. Kok baru lek rampang gen foto karo awakmu ya. Oh nggih nggih. Nek repot ben diwakili Pak di Kamerun ya. Ayo. Wae nek foto wakil. Lah iya ta. Lona Lona Sai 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 katose jalan lila mas kowe ketang rayangnya kawe Yo yo ya. Galo, galo, galo. Segaan galu-galu kok jatuh.
janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar tarine lemu-lemu tumrap wanita sejati yo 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 matur nuwun ingkang paring bebungah kala wau Saking Pak Peci. oh lek pas disawer ngono koyo kudu Mugi joget ya kose ya kabeh nek wektune ya iya ya ya kan pilek mas flu aku lho kok nggih sami niki Ketularan gondor. lah iya sampe 50 Kak kula tahun ket wau anu klilipen ah iya ngono Ora klilipen aku ngedepi kok. ya hebat wis kowe nimbali adike wedok wis ora musprong klasik ya oke ora sesindiran nggon wayang ya wis alhamdulillah awang ya trah dalang kok heeh ayo sik iki ana wit ngaturke nawala monggo iki Malik Laras Pelok nggih wonten ingkang ngersake apa kuwi Kusuma Wijaya nggih Kusuma Wijaya ya iki sak lagu sik niken koleren terus ganti liyane didum heeh ayo diatur sik Cak monggo Mas Orjen. endi orjene wis ora eneng kok Orjene Bali. iki sing orjen dadi aris saiki nah monggo ayo Cak diaturke Kusuma Wijaya monggo yuk Lunging mekar lan semi puspita ing taman
jali nggih. Ayo. Kusumaning ratri mangan sawit enake pamatri sajroning ati kang suci lintang pancerana antariksa kami bumi ayu sang rina kusuma Terima kasih wis diaturke. Ken istirahat sik ning kono, lenggah kono sik. Mbak Dita karo kene Gentari kene, monggo. Monggo kene. Monggo Mbak Dita aturan mriki kalih Mbak Gentari. Mas Kamirun pun ngentosi ya Mbak Dita keenggal mriki Mbak. Ya. Sik, Malik Slindro. Wonten sing ngersake lagu Banyuwangen. Nggih. Sadurunge ngaturke lagu Banyuwangi ya, Mbak Dita. Nggih, Bapak Niki wonten pepunden kula Bapak Surata kentun wujudipun Sekar Dandang Gula. Nggih. Saiki tembangno ya Mbak Dita. Kene nyetul. Iki tembangno kuwi ning kuwi mang waca tembange Dandang Gula. Boten Mas Kamerun mawon. Mas Kamerun kok tembange ning dhewe. Oh nggih nggih. Siksa kubur. Ayo. Yo ora. Ayo, nano. Iya, Pak. nalikane ing sedekah bumi ana desa beci tulis nyata Bapak Jen kang dadya lurae Hop, saiki ganti Gentari. Ayo. Ayo, Mas Kamerun aja kalah ayu karo Gentari. Mas Kamerun ya blas onan kok. Ayo. Saniki juwer dados dagelan to. Ya. Lambe. Nano, ayo. Ayo. Moga dadya panglipur Nano. Kagem warga ingkang mirsani. Hop, yo ganti Dita. Ayo. Niki Mbak Gentari. Heeh. Awan mau celuk Gunawan dek noleh. Salah wong ya. Alah. Ayo. Mas Bayu pinangka dalang baut nyangkit tuhu pidalem king Surakarta putra dalang kondang Ki Anom Surata nanggih pinile para Terima kasih, matur nuwun. Pak Rata terima kasih awit seratanipun. Wah, nggih. Sik aku tak anu, iki ana sing ngersake anu tinemune. Apa kuwi sambel kemangi? Oh nggih. Diaturi dhisik. Oke, siap, monggo. Niki kula kentune ngagem Mas Punjung. Oh nggih, siap, monggo. Yuk, Cah, sambel kemangi. Monggo, yuk.
Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Gentari kari kono disusul Mbak Suci. Monggo. Monggo Mbak Suci. Aturan mriki enggal nyanyi. Mas Kamerun pun ngentosi. Ya Mbak Suci, keenggal mriki ya Mbak Suci. Malik pelok. Bajing loncat dijaipongke. Nggih. Tak ngicipi jogete Gentari karo adikku wedok Niken ora ketang sedila. Nggih. Dibawani sik Cahya Sumirat. Nggih, heeh. Yo, mangga. Mangga, yo dibawani. Engko gender reptap gampang nderekke. Mangga. Yo, Mbak Suci, kaya apa? Mangga. Yo, Mbak. Minum riyen, Mas. Oh ya, wis. Minum sik ra apa-apa. Paingan berarti pasar sapi. Oh kabeh ya kudu nganggo ngombe kok. Ha iya. Ano? Ayo. Iki cek kutut manggung to kok aku ngombe iki. Ora ya. Tak candak tali gocimu. Tak kempit tahun lagi. Cete. Ayo. Yo. Monggo yo diaturke buka catrik. Monggo. Saron, ayo gen dijogeti nduk niki karo Gentari. Nggih, ayo. Monggo.
juragan. Yo, mijit. Yo. Terima kasih, matur nuwun. Ayo ganti ayu rene. Maka ayo mentaram. Turuk, turuk. Ae aoe. Aoe. Malik Slindro, ayo iki diaturke podhang kuning. Oke. Podhang kuning buka celuk, monggo diaturke. Iya, Nduk. Monggo. Ya yuk. Esuk awan ning omah wis ora rasa. Halo. Uyuran aku goleki sing tak sayang. Mubeng meterang gonku leki ora rasa. Esuk awan ngambil bengi. Manyan nganti reyang tak sawane cok ning apa kekancangan tak rindik saka kadewan sarep ngoceh dheweke ngalih pencokan ilokan tak surat bojone jae podhang kuning agawe pikirku kuning seret ireng tak sawah tabahane ibu bunga yen lanjut nyanding Monggo ayo gonggo-mina ompake kendangane tanan.
Terima kasih matur nuwun. Nduk Ayu keri kono sik terakhir. Iki wonten sing ngersake Kitir Sumilir nggih. Nduk Ayu, Nduk Dini, terus Mbak Niken, Gentari yo berempat nggih. Kagem penutup monggo diaturke. Yo Cak, diaturke Kitir Sumilir monggo. Yo, yo. Yo guys. Yat langit ninggalan jiwana gelar pandamun saro Timbal mireng kekoneng Ayo, yo. Yo, kur, ayo. Berempat, ayo. Yo. Pinjali ye. Yo. Terima kasih matur nuwun. Sukses selalu kanggo adik wedok Nduk Niken. Sampai ketemu di lain waktu nggih. Lakune kabeh padha kecekele yo nutuke laku.
Nyat langening galang jiwana gelar banda muncar tinonir kekoneng